Weh, jam 09.00 gak dimulai ngenteni apa? Weh, dan jegurno kuno lho wis. Kondisi terkini bos, KP viral 42 bos. Jam 9 tet. Oke, ACC bos. Lo mulai setrek bos. Lo bawal tengah lor. Tengah lor masuk istimewa bos. Ayo tengah lor we masuk wis. Apa iki sing ngedol iki ya apa? Kalau setreke bos istimewa bos, gandul we. Oh bawale nduk tengah lor rek, bawale rek istimewa guys. Loh, positif. Sepotor Balu wilayah Mojokerto. Desa Tinggar Buntut, Kecamatan Bangsal, Kabupaten Mojokerto. Iki mang jokrong kintal tiket 40.000 bos. Lo goncetan lelene. Terlalu hau bos, iwak KP viral bos. Entekno wis, engko tak isine maneh. Enek gak entek ya wis gak jok ngono ae lho. Ayo entekno. Weh. Oke baik weh. Fokus kambangane dhewe-dhewe cocok ngelok pinggire co ngiler kok co. Tengah lor istimewa rek jan rek. Mau tak gurak tengah lor ketisu lu goncetan bawale lu Drukarya baru bos telu dipangan kabeh gak apa-apa bawale kok. Cuk enggak teli ya. Iwakku terlalu haus ngono. Ai wis oke. Enek coklat tak kei kopi, guys. Tenang ae. Setikmu cuklekno ijol kopi. Lo wis mulai merantak rek lo le lalawidi mantul oke baik we lanjutkan pesta strek guys masuk guys masih lele bawal patin ini belum naik bawal dan lele yang naik bawal dan lele guys apa anu iki wae iki gak rene ta menontok teko HP ae iki lho ya apa lho Iko wonge nduk kono. Ini bos, kene bos. Nyantai bos, lho bos. Istimewa bos. Lapake bos, matur suwun kehadiranane bolo wis. Jos wis. Oke, Maria gondolan iki bos. Pokoke tul-tul slup pokoke niki. Tul-tul slup. Oke, loh. Kantil norek. Iya, tak nyetrek sing gonjet-gonjetan, balik gonjet-gonjetan ae kono. Wis ganti rangkaian ae pokoke. Kang gawe sogroke. Oh nggih. Wis masuk. Halo, bawal Pak. Oh, coba lagi Anda belum beruntung, guys. Lo masuk bawal. Oke, setrek wes. Lo setrek terus wes. Lalawidi. Wah, yuk Wak Gendut. Oke, Wak Gendut ternyata hebat lo masuk entekkan. Kadang kunuk. Ai. Wena mancing nduk kene rek lho, iso koyo ngene. Koyo mancing nduk tandon ya, Kang ya. Yes, yo, kalau endo koyo mancing nduk tandon ya. Lo bocil hancurkan. Roh goncetane. Bawal ambek lele ya. Ya istimewa, Bos. Goncetan tok. Goncetan tok, oke, so. Pas kono-kondolane mundeli ae kena opo ae. Ganti rangkaian ae, Bos. Mantul ya. Masuk. Oke.
Situ kurun diutaki wis ngutaki maneh lho. Setrek tok wis, guys. Wis istimewa, guys. Ternyata, guys. Iwake muleng ae, guys. Setrek bocil lho. Ayo, Cil, tarik, Cil. Tarik terus, Cil. Mbola, cambola. Iso mancing ya wan tibake. Bae tibakan tok. Oke. Hancurkan weh, santai-santai lu ucul ya. Oke. Enak ngene meriah, guys. Lo. Setrek di sana setrek. Oh, iko yo setrek iko bawah lo. Lo sip. Setrek iki lho gendut yang nguasai ngajar terus gendut iki rek. Iso bawah lele ngono tok gendut Oh. Mulai merata, guys. Tutuk kidul gondolane wis sip mau mantul iki wis. Halo, abakolip lo cip. Iwak kemelerong ini rek, iwak tok gatik dudu rek. Lho, patin kait munggah rek. Lho, patine sip wis. Oke, baik. Lho, slap-slup yo. Lho, bawal, lele, setrek lho wis. Wis istimewa wis. Ya ikan terbang tok sian bos. Yang penting nggawa ndol sik bos. Bahagia bos. Wah, nguasai ora. Umpane cocok. Oh iya iso mancing ya percaya aku rek. Oh. Oke. Talawidi loro lele ambek bawal. Awas kena rumbu. Oke, baik, bos. Iwak ya sing goncetan bos kene, bos. Bawal ngondol lele ya. Lele ngondol bawal iki kok. Bawal ngondol lele yoan. Oke. Goncetan tok terlalu haup ikane, bos. Terlalu haup, bos. Iwak gelokane gelutan kakane kemeler, bos. Bos oyok ngene kok mancing nduk tandon. Cil, masuk Acil. Bahagia ya. Oh iya, masuk tok Cil ya. Loh, setrek mana? Ngejak sorry. Oh, sorry bos. Oh, sorry bos. Patin bos, patin. Patin Sagita bos. Iso ngojet langsung ya. Ekstra setrek rek. Enak rek jane rek. Mbok wis. Iya lele gak apa-apa, sing penting ngangkat. Umpane cek kanggo. Cek meriah. Iya rek, barange rek oleh. Oh, lakone rek. Waduh, percaya aku lakone iki mang. Lho. Lakone, guys. Teko kene, guys. Metre, guys. Ayo wae ngene gak ngeri ya. Iwak 2 kintal iki, gak iwak 2 kintal iwak sak durunge iku kena uyapan lele sembarang kalir wis. Jios pokoke. Oh. Extra strike. Spot terbaru wilayah Mojokerto bos. Meriah nek ngene. Yo konjetan lele ambek anu lele ambek bawal. Terlalu haup ikane bos. Istimewa. Akeh sing gonjetan ana ping 7 iki mange. Lah iya, sawo gawane ngutak iwak. Ngaleme ae kon niku yo an. Ayo. Lah iya. Mbok. Sip. Patine sik munggah mek loro, Bos. Patine, Bos. Patin padha mek sik wutu, Bos. Iki sing munggah bawah lele.
Oh, setreke tutuk kono wis kedul. Wes. Oh, nguasai rek grupe gendut. Loh, gendut tuh yang nguasai teh. Sian Josh wes. Mau enak mancing nduk kene iku rek. Lo. Mantul. Mantul wes. Sawan nang aku ini iwak terlalu haut ngene iki. Pemancing ku sawan nang lu gede ke bawah rek, tengah iki rek. Kakok berokokan rokokan rek ya apa iki mancing kakok berokokan iki lho. Lho, mosok sapa pemene tak geloki ya ket kono ya sing mancing lho. Oh, nak si rokokan lho, gak kober rokokan. Ya apa sih? Oh, no. Idak pom bae. Gopo ambek setreke gak kober rokokan sampean. Cek guys, ana wong teko guys. Pario, peda Pario, HP-ne gelokan sing kari, Bos. Tak ingkes sih, Bos, ngono, Bos. Sik, Bos. Tak amankan dulu, Bos.